Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Iki langsung mawon nggih, langsung ngaji mawon nggih. Iki kula niku bingung iki apa ngaji opo. Didalah sing temok niki kitabe Maghribi. Niki anu nomor niku wae sewu awake dhewe iki urip ning dunya niku kudu nganggo syariat. Kudu nganggo syariat iki menawi enten pertanyaan mal Islam opo sing diarani Islam. Islam inggih punika ad-dinu ba'asallahu bihi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi sing diarani Islam iki apa? Islam yaiku Allah Ta'ala ngutus nyanggone Kanjeng Nabi Muhammad supaya nyebabne dateng kene umat ibu diarani Islam. Sedangkan rukun Islam rukun itu apa sing diarani rukun nggih menika perkara sing kudu dilakoni ora kena ditinggal. Mal arkanul Islam khamsatun al-awwalu syahadatun. Jadi di rukun Islam niku setunggal nggih menika maha syahadat. Ya syahadat niku wonten kalih nggih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iku rukun Islam sing nomor setunggal. Demikian awake dhewe nglakoni Islam tapi gak nglakoni rukun Islam. Berarti piye Islame urung absah. Sing nomor kalih inggih menika iqamus shalat, jumenengi shalat. Sampeyan nglakoni shalat zuhur, asar, maghrib, isya, subuh menika rukun Islam ingkang nomor kalih. Sing nomor 3 inggih menika itauz zakat. Zakat niki zakat niku dibagi dados kalih. Setunggal zakat mal, kalih zakat fitrah. Sing zakat mal niku kanggone wong sing duwe bondo, nek zakat fitrah niku setiap individual yang puasa niki wajib zakat. Oh, zakat cara enten sing zakat rani niku pinten, enten sing ngendika niku wau napa niku pituput napa niku wau enten sing daune 2 kilo 7 ons setengah niku datang kitab Fathul Muin. Enten sing 2 kilo setengah, biasane enten sing 3 kilo. Niku zakat fitrah. Jadi zakat mal niku pripun? Zakat mal niku sami. Setiap 1 tahun sekali niki sing gadhahi bondo kathah niki kewajiban ngendhalekaken zakat. Umpami zakat mal niku nggih dateng kene tangga boleh pari utawa apa niku nggih wajib zakat mal. Zakat mal dilakoni pripun nek sampun wonten sami iso. Sing nomor sekawan inggih menika rukun Islam, inggih menika as-shaumu poso Ramadan. Yo di poso itu poso insyaallah. Niki poso Ramadan niki rukun Islam sing nomor sekawan. Sing nomor gangsal inggih menika al-haji utawa haji ing Baitullah liman istata'a. Liman istata'a kanggo sapa wong sing kuwasa tok. Nek gak kuwasa piye? Gak kuwasa berarti urung kuwasa ya cik wajiban. Gak kewajiban tapi nek gak kuwasa ya piye neh ibarate ngeten. Sing sitok wonge salat karo ngadeg, sing sitok salat karo lungguh. Iki nek padha-padha wajibe.
Cuma nopo dhek iku maksane kok nunggu ya wis dadi nopo ya istilah iki karo lugu. Berarti ngoten niku. Bismillahirrahmanirrahim sing nomor setunggal niku ma makna asyhadu an la ilaha illallah. Apa to maknane asyhadu an la ilaha illallah? Zaman maca syahadat tapi ra ro maknane lan ya lucu. Nggih. Dadi maknane pun iki menika aqtaqidu anna sayyida anna Allah wahidun. Kula nekotaken bahwa nomor itu sak temene Allah Ta'ala itu dagang setunggal. Dagang setunggal asma nomor itu niku balik malih dateng ngakoke niku akidah seket niku wujud kita bakok itu rasane apal nggih. Niku sifat wajibun Gusti Allah ingkang kalih dosa. Setiap individual, setiap muslim niku kewajiban mangertosi. Kula nek gambare awake dhewe iki nek marai bersama, ngoten niku kan diwarai pujian wujud kita bakok. Niku niku niate nyumerepi sifat-sifat wajibipun Gusti Allah ingkang kalih dosa. Sifat mukhalifun Gusti Allah wonten kalih dosa. Sifat janisipun Allah wonten setunggal. Sifat mukhalifun para rasul wonten sekawan. Sifat wajibipun para rasul wonten sekawan. Sifat janisipun para rasul wonten setunggal. Niku ngakongen seket. Awake dhewe wajib nawawi. Kalau awake dhewe belajari nyangone anak putune awake dhewe iki ngoten niku tentang tauhid. Nah tauhid niku apa? Tauhid niku menyuwijine nggone pengiran utawa meyakinke awake dhewe iki dhateng Gusti Allah. Kalau sifat wahdaniyah makna an-Allah wahidun la syarika. Gusti Allah ku ora enek sing ngutoni. Umpamane kok enek wong aku petuk Gusti Allahmu kuwi dudu Gusti. Dadi iki ngeten. Gusti Allah niku al-wahdaniyah dan kang suci. Sijine wis dadi suci. Allah Taala niku dagang suci. Berapa nomor siji niki wujud. Allah Taala niku dagang wujud. Wujud niku apa? Wujud niku ora bakal ora enek. Nek menungso niku asale ngadamu niku tegese sirna. Sing asline menungso niku boten wonten, terus digawe enek, terus digawe boten. Niku berarti napa? Asale menungso niku boten enten. Paham nggih? Iku diarani makhluk. Nek al-khaliqu maknane zat kang dadi berarti napa iki menika Allah Taala niku wujud. Nek makhluk niku sing didadekne niku. Jadi bedane niku aja salah apa. Jadi makhluk karo al-khaliq niku beda niku sangat jauh. Lalu Allah Taala iki dijelasne teng mabadi ku an-nallaha wahidun la syarika. Gusti Allah kuwi ora enek sing nyekutoni, Gusti Allah ora enek sing madani. Yo Gusti Allah yo ora kaya angin, yo ora kaya srengenge, yo ora kaya watu, yo ora kaya cahaya. Lah kaya apa? Yo ora kaya apa-apa. Berkata Allah Ta'ala jadi sifat mukhalafatu lil hawadisi utawi boten sami kaliyan makhluk. Jadi bisa awake dhewe gak enek sebagai makhluk niku bayane pangeran kuwi koyo apa niku boten kene. Iso bahaya ya Pak. Iso dubrei tata iki wis ra piye. Jawaban iki awake dhewe pokoke yakin ngoten mawon. Iki tugas awake dhewe iki napa ya yakin wis percaya enek swarga. Kalau iman itu fi ibadati dalam ibadah Allah wala fil mulki
mulki lan ora ing dalem keratone Gusti Allah. Lah keratone Gusti Allah ini ndi yo ning dunya iki yo keratone Gusti Allah. Ning akhirat iku keratone Gusti Allah. Makna hatta itu annahu wahidun la syarika lah fi ibadatihi wa la fi mulkihi. Terus selajengipun makna asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Apa maknane asyhadu anna Muhammadar Rasulullah? Maknahu attaqidu anna sayyidina Muhammadar Rasulullah bi jami'il khalqi. Dadi Kanjeng Nabi Muhammad awake dhewe kados kula panjenengan sedherek iki wajib nekotaken yen Kanjeng Nabi Muhammad menika dipun utus kalian Allah Ta'ala kanggo sekabehane makhluk. Wa yajibu ta'atu kados kula sampun sedherek wajib taat dhateng Kanjeng Nabi. Fima amara wa tasdiqu apa sing diperintah Kanjeng Nabi, apa sing dikabarne kalian Kanjeng Nabi. Wajtina tuba naha anha wa zajar lan ngedowi perkara apa sing dilarang kalian Kanjeng Nabi lan ngedowi perkara lan nglakoni perkara apa sing diperintah kalian Kanjeng Nabi. Iku maknane asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Termasuk kados kula sanes sedaya pelabur ilmu tadi. Kados ilmu ngene iki termasuk awake dhewe iki nglakoni perintah Kanjeng Nabi. Wis mugi-mugi mawon lantaran lumpuhe awake dhewe iki besok awake dhewe mulai syafaatipun Kanjeng Nabi. Amin amin. Amin. Jadi sijine dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mereka tolabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Jadi sampeyan mados ilmu kados niki berarti sampeyan kula panjenengan sedaya iki termasuk sampun nglampahi perintahipun Kanjeng Nabi. Fardu niku nalika nek awake dhewe nglakoni niku oleh ganjaran, nalika nek awake dhewe ninggal niku dosa. Iki sami kaliyan wajib. Sing rukun Islam sing nomor 3 inggih menika iqamus shalat. Ya iqamus shalat niku apa? Iqamus shalat maknahu as-sholatu khamsi fi'lus sholawatil khamsi nglakoni sholat 5 wektu wayah dhuwur nggih asar nggih maghrib nggih isya nggih subuh niku madha yalzamu qabla sholat terasne apa sing diwajibne sadurunge nglakoni sholat yalzamu al-wudu. Jadi janjane wudu niku sadèrènge hukume niku sunah. Tapi berhubung wudu niku badhe didamel nglampahi salat, malih wuduhe niku dadi wajib. Nek sampean gak arep nglakoni salat niku sampean wudu mboten tok oleh ganjarane wudu. Tapi nek sampean arep salat kok gak wudu, dan iki berarti nopo salate mboten sah. Ini nomor itu mau yalzamu qabla sholati al wudu. Jadi ini ada cara sebelum melakukan sholat yaitu wudu. Dan wudu itu apa? Wudu itu syaratnya wonten enam. Inggih menika nomor setunggal sampean kudu niate piye? Yaiku nawaikul wudu'a li rafil hadasil asghari fardhillahi ta'ala. Sing nomor kalih husnul wajhi masuk wajah. Sing nomor 3 inggih menika husnul yadaini ma'al mirfaqaini. Niki sampean nek wudu niku sampai teko sikut nggih cara teng mriki niku kedah sampai teko sikut. Nggih nyuwun sewu ada nate nggih semerep tiyang niku wudune niku setengah sikut. Setengah sikut. Niki paling moke pas ngaji babati pas keburot paling. Niki kanggo napa niku memang
syaratnya wudu niku kedah sampai teko sikul. Iku jadi ghuslul yadaini ma'al mirfaqaini. Terus nomor sekawan inggih menika mashu ba'di ra'sin. Ngusap setengah sirah. Inggih menika nggon tukune rambut. Sing nomor gangsal inggih menika ghuslul rijlaini ma'al ka'baini. Sartone polok sampeyan nek isuk niku sak dhuwure mata kaki. Panjenengan sedaya iki nek isuk iki sak dhuwure mata kaki nggih. Oh bahasamu isuwe kok iso metok. Jadi ma'al ka'baini niku sartone polok loro. Polok iki nggih mata kaki. Sak dhuwure polok. Langkung saya niku setengah kentol, setengah kentol itu dulu polong itu. Sing nawan-nawan dia udah tertib, urut, tidak dibalik salah siji bukan sah. Saat wudu niatnya kari langsung wajah sih, orang lagi dia orang nggak bisa. Tetap bangga wudu, urut mulai saking niat, terus dia mereka masuk wajah, masuk tangan. Wajah sedang rambut tangannya kering dari gigi benar sah. Nomor kalian masuk tangan, masuk setengah sirah, terus gede sikil. Lah kupingnya piye? Kuping itu diarani sunnah muakkad itu sunnah yang sering dilakoni kalian kanjeng Nabi. Terus kalian niki mau nomor niku mau niate wudu niku mau niat pada kudu dikei fardhu senajan to niku sampean boten kenging niat wudu bergawe yakin ke sunnah niku boten kenging panggah nawa itu wudu alirafil adasil asghari fardhu lillahi ta'ala niku wajib dimulai. Terus mana perkawis ingkang batal wudu niku apa mawon inggih menika khuruju syai'in min ahadisa bilaini. Metune salah siji saka dalan loro, kuwi dalan ngarep utawa dalan kuli. Rupa mawon kejaba mandi. Niku nek mandi niku boten batal nek dateng wudu. Tapi wajib nih datang adus. Tapi nek sampean pas lungguh ini ujug-ujug metu klutik silite metu kriking lewat. Niki piye? Niku batalaken datang wudu. Sampean teko-teko kene terus krebu metu keremine. Niku nggih batale datang wudu. Yo nggih. Terus nomor kali nggih menika zawalul akli ilang akale. Aman berwudu terus nomor niku ilang akale bisyukrin sebab mendem berpangan berwudu terus mangan gadung gelile ngoten niku umpamane. Niku nggih batane dateng wudu. Senajan tok gadung niku halal tapi lek kakean nyebab nek dateng mendem dados nek dateng haram. Asal isu juga anal muturu arobiun lamsul martati debek wong wadon al ajnabiyah. Niki debek wong wadon liya termasuk bojone awake dhewe. Niku berarti wis bojoku lha niku nggih makna. Niku ajnabiyah. Bojone awake dhewe niku ajnabiyah. Sing diarani mahram niku apa to? Mahram niku wong wedok sing haram dinikah. Lek ajnabiyah niku wong wedok sing halal dinikah. Dadi nek awake dhewe niku demek bojone awake dhewe niku batal nek dateng wudu. Aja koyo ning sinetron ora bersalah terus salaman karo bojone mari ngono nyetel Quran. Niku wis nggawa hadas ngoten niku. Niku sampun beto hadas iki niku hadas alit utawa batal nek dateng wudu. Al-khamisu taika kaping 5 iku lamsul kuburi demek kubur alit tuburi utawa tubur bibatil kafi kelawan batine epek-epek. Iki sampean berwudu terus demek bakar
Getalur. Kok gawe batin apik-apik iki? Niki batane dadi kudu. Tapi nek gawe gurine iki mboten. Tidak ngene kafe. Ngono ngene. Niki lek damel ngaji iki niki batane dadi kudu. Tapi lek damel gurine iki boten bakal kedaden kudu. Iki perkara sing bakal kedaden kudu. Iki kan sekedar malih kan suro iki kalau insyaallah jeng malam Selasa malam Rabu iki kan malam suro Ngamalan Gus. niki mumpung suro niku dinane kathah riwayat teng suro niku beberapa kisah iku mulai Allah Ta'ala nyiptakne dunya niku nggih bulan suro. Allah Ta'ala nyiptakne Nabi Adam niku nggih bulan suro. Allah Ta'ala ngedukne balak kuatah niku nggih bulan suro. Jadi banyak tragedi zaman dahulu niku di bulan suro. Bahkan Nabi sinten niku sing dipangan umat niku Nabi Yunus ya. Niku medal saking imak niku lho bulan suro. Nabi sing gudiket niku sinten? Ayub. Nabi Ayub sing dicoba kalian gudik beberapa tahun sampai sehat bojone wae jadi Nabi Ayub itu. Jadi ini sing Nabi Ayub itu bojone wae. Sing kuat itu namung setunggal. Sing kuat namung setunggal. Niku nggih medal niku warase utawa sehate niku nggih bulan suro. Nek cara wong Jawa biasane nek bulan suro niku digawe tirakat biasane. Tirakat niku napa to? Tirakat niku tinggal perkara sing disenengi. Yo digawe poso, yo digawe napa niku mau napa niku salat biasane sing napa niku mau datang kita kula nek mau maos amal-amalanipun bulan suro iki teng kula supe tapi kula supe tapi kula catet iki amal-amalanipun bulan suro iki dilampahi malam 10 Asyura sing diarani suro niku tanggal 10 tanggal 10 berarti tanggal 9 bulan suro malam 10 iki wae kados kula panjenengan sedaya iki disunahne poso Asyura utawa tasu'a kalih Asyura. Kula sing dawuh Kyai Hasan niku lek saged poso tasu'a kalih Asyura. Sing apal mulane poso Asyura niku sanes tiyang Islam janji. Niku wong Yahudi niku poso awal mulane poso itu suro tanggal 10 suro itu mau wong Yahudi poso Yahudi niku Nasrani terus kali Kanjeng Nabi niku ditakoni ngeten lho lha napa awakmu kok poso wong Nasrani lha panjenengan kok mboten semono to Kanjeng Nabi niki niku dinane Nabi Isa diangkat dateng napa niku wau ngaras betul diangkat dateng swarga niku dadi ini jadi dari sing wayahe poso iki dudu golongan kudune golonganku. Kudune sing poso niku tiyang Islam, dudu kok wong Nasrani. Napa niku saking napa niku tiyang Nasrani niku zaman Kanjeng Nabi niku hormati nyanggone Nabi Isa, malah digawe poso niku. Iki ceritane ning Isa insyaallah ning duduh wong kusupe. Terus Kanjeng Nabi niku paling dawuhne lek tanggal 10 Suro disunahne poso. Niki ora kok manut nyanggone wong Nasrani mboten. Tapi napa niki ibrat dhateng dawuhipun Kanjeng Nabi. Lek kali Kanjeng Nabi terus disiasati sing luwih apik niku poso niku Suro niku nek gandengane. Dawuh Kyai Hasan Suro niku lek poso lek iso nek gandeng. Legat sama 10 utawa 10 11 iku nopo niku
Asura. Jadi malah le zaman biyen pondok-pondok biasanya double jendang suro. Jendang suro itu jendang sekolah ini disukani ting masjid, atau ting musola, atau ting warga. Niatnya nopo, niatnya didafil bala, nolak bala. Kemudian ini diadani jendang samping. Jendang samping itu ada 8. Kalau orang Arab itu jendang samping. Samping itu enak kolong-kolong yang jadi jendang. Lagi sih neng Jawa kayak kayak Arab toh. Jendang samping itu jendang walu itu ya mungkin bahan-bahan saking Arab. Amalan-amalanipun mulan sura inggih menika salat sekawan rakaat. Iki mungkin malam soko malam sedasa niku salat sekawan rakaat kalih salapan. Niki wau sing langkung sae iki dilakoni sak mantun dipun jam 12. Ya wis turu wis ya wis bar isak ngono mosok wis turu. Bar isak mawon boten apa-apa. Niate apa? Niate murid-murid bulan sura. Sapa wong sing gelem murid-murid bulan sura lan yabut qalbuhu. Mongko wong iku ora bakal mati atine. Lah amalan-amalanipun inggih menika mantun sholat isya niku sampun sholat sekawan rakaat sholat Lailatul Asyura 4 rakaat rong salaman. Setiap ba'da Fatihah niku maos kulhu kaping 51. Jadi ba'da Fatihah kulhu ping 51. Rakaat setunggal wonten Fatihah kulhu setunggal 51. Rakaat kalih di Fatihah 51 mengke salam salat malih rakaat awal wonten sampai rakaat sekawan. Iku udah kok suwi men ping 51 ora yo sik suwi lek dendana ape. Padahal iku lagi sik suwi lek delok di barane ngoten niku. Dadi awake dhewe umpuk ning hukum yang beliau ini ayo bareng-bareng golek amal kesehatan akhirat. Dawuh pun kanjeng Nabi yang menika ad-dunya mazra'atul akhirah. Sama ning dunya iki kesempatane sampean nandur tanduran akhirat. Bisa mana isne akhirat dan iso ngamal akhirat. Mergo ora panggonane wis ning akhirat. Sama iso sedekah diganjar ku yo ning dunia sama salat diganjar kuwi yo ning dunia sama ngaji ngene iki diganjar kuwi yo ning dunia. Jadi kesempatane awake dhewe. Mulane Kyai Hasyim Asy'ari, Kyai NU ngenek nih nopo niku wau pengajian. Ngenek nih nopo niku tahlilan. Ngenek nih nopo niku kados ranting-ranting damel ngaji, rutinan dan sebagainya. Memang niku tanggulane awake dhewe bisa ngene akhirat. Dawuh Kanjeng Nabi, "Idza mata ibnu Adam in qata'a amaluhu illa bisalasati." Nalikane anak Adam niku meninggal utawa mati, niku tegot kabeh kejaba ngamal terus. Sing setunggal inggih menika amal sedekah jariyah. Amal sedekah jariyah sing nomor kalih inggih menika ngamal wa amalun sholihun. Terus sing nomor 3 inggih menika waladun sholihun yad'u lahu. Ngamal jariyah itu mau isaman gawe keapian yang gone masjid, ning gone napa niku wau dalan, enek lampu, apa enek dalan peteng sama kayak lampu itu termasuk jariyah. Enek musola, enek karpete sama tukone karpet itu jariyah. Lah ngamal soleh napa nggih ngamali sampean mulai kok salat, terus sampean nekani ngaji iki termasuk ngamal soleh. Sampean rutinan pengawasan, istighosa, manakibat
utawa tahlilan itu termasuk amal soleh. Kados kula panjenengan sedaya ngeten iki nomor itu dados Quran iki termasuk amal soleh. Sing nomor 3 inggih punika waladun sholih, anak sing gelem ndongakne nyanggone wong tuane awake dhewe. Iki termasuk tahlilan niku. Tahlilan niku kirim pun menyanggone lembur niku mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun akoni dados waladun sholih. Yaitu terus kalih amal-amalanipun nggih menika samantunipun namanya wau paus kudu niku wau terus mengki istighosah kados istighfar mau sholawat terus paus tasbih. Tasbih pun inggih menika subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim bil al-mizan wa muntahal ilmi wa mablaghul ridha wa zinatal arsy. Subhanallah adada syafi wal badr wa adada kalimatillahi tammati kulliha walhamdulillahi adada syafi wal badr wa adada kalimatillahi tammati kulliha. Wallahu akbar. Angel terus. Sing penak-penak ae. Iya, yo diwe sing angel diwe sing penak. Iku aku tasbih waktu dulu. Jadi cara gak iso sing dhewe subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wis kuwi diwaca ping 41 untuk nulis saya. Jadi enten mau saja tasbih. Ini dapat niku lagi tunggu. Dan tunggu apa? Tunggu jaluk selamat. Tunggu jaluk selamat di piye? Allahumma tasalam itu gitu. Tunggu jaluk selamat. Nah aku gak iso ya tunggu jaluk bahasa Jawa. Ya Allah mesti tunggu selamat. Wes malah sama. Nah aku tiba-tiba dukung bahasa Arab tapi saya pecung motor malah Allahumma. Jadi dua itu biasa. Allahumma. Kita tulis Allahumma selamat menaris. Allahumma selamat tujuh mulia selamat dunia. Selamat tujuh enak. Terus balik kemudian ada nggak boleh bau kalau mungkin jenengan terok iki badine bulan suko iki donga kersane awake dhewe iki disukani tingkah sing sae. Monggo sareng-sareng Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya muhawwilal ahwal hawwil ahwalana ila ahsanil ahwal bihawlika wa quwwatika ya azizu ya muta'ali wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam ajma'in. Waktu mau jaluk nyagone Gusti Allah diwehi tingkah sing apik. Cara maknane piye? Moga ya Allah ya muhawwilal ahwal dan olah-alik dan tingkah. Ya muhawwilal ahwal khawwil ahwalana ya Allah Gusti panjenengan kami tingkah ingkang sae. Jadi jaluk tingkah sing sae ila ahsanil ahwal. Jadi jaluk tingkah awake dhewe iki semakin ke depan semakin baik. Kali ini wulan suho malih datang wulan suho niku mengke biasane
sedekah pokoknya yang penting bocah yatim. Jadi di yatim santunan anak yatim kalau ini santunan anak yatim itu sing saya itu disukati datang ini hari ini mulai mulai yang sebaik kira pas berlarang di bawah santunan anak yatim. Jadi betul kok. Berarti yang si jenis kisah niku enek wong sedekah ning gone panti asuhan. Niki pangkale panti asuhan iki duit ditampung. Nah, sedangkan bocah yatim iki pengen tuku jajan orang duwe duit gara-gara duit ditampung ya gone panti asuhan. Dan dia tidak pas. Sing leres niku ora disukani ning gone dadak bocah yatim pun langsung niku niku sing sae santunan anak yatim niku nggih nek wong biyen iki disunahne karo nguyek sirahe. Tegese nguyek sirahe kita dilus-lus birif kelawan ora metu. Ya, jadi dilus-lus ora metu. Orang boleh duyuk cikgu ya jadi ulang surah mungkin kalau pelajaran sedoyo ngadepi ulang surah ini pergantian tahun di kalau pelajaran sedoyo tahun tajam ini langkung saya sa ibadai langkung saya tingkai pun mungkin kalau pelajaran sedoyo itu takdir kalian Allah Ta'ala kati takdir ingkang saya takdir bujur mulia selamat dunia akhirat al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. صلاة تنجينا بها من جميع الأموال والآفات وتقضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع سيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أحسن الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم يا الله خصوصا إلى أرواح جميع من ذكرت أسماءهم بهدية تسلت لهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم واوصل بسر سبب ما أمرناهم. اللهم يا الله إنا أسألك العفو والعافية والحكمة والهداية وحسن الخاتمة. اللهم يا الله سلمنا والمسلمين وعافنا والمسلمين من آفات الدنيا والآخرة. اللهم يا الله نور قلوبنا بنور هدايتك واستعمل بطاعتك أبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله إنا أسألك سلامة في الدين والدنيا والآخرة وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت ونجاة من عذاب القبر ونجاة من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا جنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.